Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Mbak Eka di channel keluarga Mas Malam pemirsa. Pagi-pagi jam 3 rame ibu-ibu hebat, ibu-ibu pahlawan. Bagiku pahlawan adalah ibu-ibu yang membantu suaminya bekerja. Yo, wes jam 3 pagi bangun buruh tandur itu wanita hebat bagiku. Bagian dari wanita hebat pemirsa. Oke, hebat ya buruh tandur ya ini pemirsa. Hebat loh guys, ibu hebat tandur ya ini wis golek rezeki. Hebat guys, sing eko bagian Daud guys. Iki meterane pas gini. Iki ceritane ono gendeng kon dhuwur sing bagian sap dhuwur ki ceblok pemirsa. Nah, iki engko paling aku ngakon sapa nek iki aku ono tapi wong tua aku gak wani guys. Kon munggah-munggah. Aku yo ora mungkin ngakon pake wis tuwek. Wis sampean loro-loro ae. Iki jare Mas Santem muni ape mulan nek gak ono order. Delok ngene iki piye guys, aku pusing kok pemirsa. Sing ngene iki semumat. Lho. Mana ini udane aku ketar-ketir. Aku wingi ku munggah iki aku wedi pemirsa. Reot semoga mundur iki aku kok gak wani aku ngono. Terus Bu ngene aku tak mulai neh. Lah piye guys? Aku ngongkon sapa nih kene? Ngongkon misananku yo kerja kabeh ya pemirsa. Nek kon njeluk benakno gas ngono ae yo iso lho, nek tes menek-menek aku bayari yo nek wonge gelem lho. Aku ki pengen ngongkon mbah tua iki ono pemirsa, cuma wong wis tuwek aku gak wani ngono aku seneni anake. Wis piye guys iki udan tak ganjelingin ya pemirsa. Pusing aku. Nyapu pemirsa pagi-pagi juga gawean apa nyapu. Wong wedok ibu rumah tangga iki gaweane apa nyekel sapu. Nyekel sapu guys, ambek mergawe ngonten. Emangnya esuk-esuk wis dudal kula tandur pemirsa. Iku borongan, biasanya iku daerah liya. Iki mang iki tak kok lekku lekku kan takok jare iku daerah Wantah ngono. Wantah iku mlebune Sidorejo mlebune kecamatan Kedung Tuban. Kono wis perbatasan kono wis tekan Sidorejo Kedung Tuban kecamatan pemirsa. Wis gak kecamatan Jepun. Jadi mereka itu ibu-ibu itu burungan guys. Biasanya 10 orang, 12 orang pakai seragam. Jadi hari ini itu borongan. Misalnya tak kasih pokoknya sak ini pirang juta. Aku ya pengen saja nih guys tandur. Tapi butuh belajar, butuh cepet-cepetan, ngerti arah, ora sembarangan guys tandur ini. Aku cuma ngono pengen guys. Buruh tandur. Ini anakku wis gede yang jujur ke. Cek cilik. Apa rewang-rewang gue nek ra duwe-duwene gak ono Mas Santo ora wani. Aku sik mbok-mboken guys. Mun semua wis SD. Oh, kalau nengklang.
HP-ne rada kene iku biasane iki nek borongan kae perjanjiane awan beduk ngono ku bar piranggon wingi sebenarnya ku wis pemirsa untuk mburuh tandure cuma kantu ki biasanya apa ya kalah cepet karo sing daud iku dhewe daud itu ngambilin benih padi yang sudah ditanam di satu tempat engko diambil ditaruh di lahan-lahan yang akan ditanami. Bapakku lah ngewangi guys, ibuku nek libur jualan, kadang kalau jualan iki sepi guys ya. Jenenge dodolan iki ora mesti rame terus. Ngono ku diceluk tanggane dijak buruh tandur wong buku isan nom guys, mbiyen iso iku. Nek gak ngono gak ngeraku ambek adikku sampai lulus. Aku SMA, adikku SMK. Apa ibuku memang ket mbiyen mulai apa jenenge apa anak rumah tangga dewi wis malah semangat oleh melanjutkan hidup ya wis mumpung iso kerja ya kerja guys aku nek wis tua ya apa jenenge sudah semangat tetap hidup akan tetap berlanjut guys Mas ya anaknya titipan di sekolahno berumah tangga nek aku tetep gak lali karo wong tua guys ya wong tua kurang pasang. Oh, wis mulai anggur ke jam 3 pemirsa hebat. Tenang. Ke jam 3 guys. Iki jam 3 wis. Asiku. Kan esok kegiatanku gini guys cuma aku wis tuku sego jadi santai bisa lo sampai sok mben lah sampai cucu sekolah sampai gede yo nek esok yo tak tukono sarapan sik ben ringkes dadi engko awane aku santai ngono pemirsa iki brambangku tak jemur neh guys kok tuku tanggoku iki posisi basah ngono lah kok tak nggo stok cah aku ngono. Tak nggo stok. Mohon maaf ya guys nek mondar-mandir, nek sing pusing ya ngombe obat pusing. Karena aku senengku gaweanku wirawiri. Bat yo guys, jam 3 aku ki nglilir, kadang aku nglilir kudu pipis, kudu ngombe. Memang kan pas meresakno sapa kayak bapakku minum air putih yang banyak ibu juga inggih meskipun gak sakit soalnya iki air putih itu wis menunjang kehidupan sehat teh kok minum banyu putih bu yes terima kasih engko tak wis nyesek-resik mau ngombe ndelok wong tandur bat. Guys, terima kasih. Pokoknya jual lili kamu sampai ke Mas Gopem. Nah, anak aku nembakkan support sing akeh. Kalau mungkin pengen tahu personal secara pribadi tentang saya, tentang Mas Anto, tentang Mas Kakak Alek, Dik Pati Jojo, silakan ya di konten. Saya sudah tidak membalas lagi ya. Aku satu persatu yo kesel guys gaweanku gak ngonten tok. Ya. Jadi saya takutnya nanti dikompar sama pemirsa yang lain wis tak jarang dijelasno. Nah, aku jelasno iku serak ketong soal anak, soal suami, soal apa ya.
Tulung nek pengen ngerti didelok kontene. Jangan malas menonton. Ya engko aku dikomen pemirsa liyane, guys. Wis tak jelasno soal masalah takok neng kok tak jelasno neng kok ya bosen sing liyane sing nonton. Soal Jojo lah yo amen takok. Wis to didelok kontene. Nek pengen ngerti didelok kontene ora ngarah ngentekno tenaga, guys ya. Tolong bagi yang baru nonton ya bisa dilihat aja ya, biar saya tidak berulang kali menjelaskan. Pokok didungakno wae, guys, jangan apa mentokan takon aja, dilihat aja, didoakan yang terbaik karena apa? Saling mendoakan itu kan lebih baik. Terus pemirsa tetap semangat. Semoga kita rezekinya lancar kalau ibu-ibu yang lagi buruh tandur iku semoga rezekinya lancar kanggo suamine. Mulai untuk rezeki iso nggo apa? Nggo melanjutkan hidup, guys. Nek anak sekolah tinggal sekolah iki juga memang apa namanya Mas Santoy balik kerja. Misalnya engko ana setelah waktu paling dilungkas pulang neh benakno ki lho, guys. Soalnya takutnya apa? Engko nek kena hujan, meterane kena air hujan iso rusak. Aku nek kene ngongkon ki wong tuwek gak wani nek munggah-munggah, guys. Ben Mas Santo ae. Diingi gasku takon benakno sepupuku, guys. Gasku regulatore rada nganu dibenakno. Nek benakno ngono iso, sepupu kan yo kerja. Wingi takon benakno dulurku dhewe. Gasku ngadat dikencengi selange mbok regulatore. Tapi nek munggah-munggah aku yo ora wani, guys, ngongkon, guys yo. Terima kasih. Dek sore takon benakno sepupuku misalkan ku lan elekku, guys. Gasku regulatore ngadat diakal. Ya, tetap semangat, tetap doa yang baik karena apa? Kita selalu mendoakan yang baik karena suatu saat nanti apa yang kita doakan akan baik, kemudian akan memberikan efek baik kepada kita. Tetap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.